Iki bosir ini. Sik tak bocah makan diri iki sik. kaya ngene ra digagas, guys. Iki sik. To. Arep nendi? Cemangsul, Mas. Oh, sik kuwi isih duwe tanggungan karo aku. Tanggungan apa to, Mas? Dek iki setoran kurang 1 juta ora mbok kayake iki piye? Ya ampun to, Mas, nika jenengan sanjang pun nika. Apa iya? Nggih, jenengan sanjang nggih, Mas, wonten kok, Mas. Apa iya to? Nggih. Apa iya to, Dok? Nggih nika kok enten nginggil nika jenengan kayak niki mumpun Mas ngono. Nggih. Nggih. Wingi iki kandhane iki lentu iki setoran iki kurang 1 juta, guys. Lah iki tak takoki ora ngakui piye? Tenanan lho, Dok. Mumpun Mas nika. Menika pun jenengan ngitung kayak pas ngonten kok. Apa iya to? Sik engko tak eling-elinge sik, Dok. Nggih, Tenanan Mas. lho tapi. Nah kula mboten gadah anu lho Mas. Ora to, aku emang Gojek ngono mbok. Lah Anu tenanan. jenengan niku gawe ndredeg kula lho Mas. Plentas-plentus sih, bocah. Nah, tak kira- Bocah plentas-plentus, guys. Tak Lho, kira iki lho. tenan lah pokoke si tak nggih anu napa Iki iki. mau teko ngendi ngerti aku teko kono kok terus langsung melayu. Nggih mau mriki resep-resep niki aja wangsul. Oh, lah iya ngerti aku teko kono kok terus arep melayu iki piye? Lah mengke nggih niku wau. Iki mau bar kok ngetrip endi iki mau? Niki wau keng Wonogiri Mas. Oh, Wonogiri. Nggih, nawon. Gawa sapa? Nggo tangga kula niku Oh, nawon. nggo tanggane. Nggih. Ya wis iki keadaane mobile piye to Mas? Wis aman to? Nggih ngeten niki Mas. Oh, iki Primadona 007 kaya kudu fit lho. Wingi Nggih. pas neng tak siarke kae, tak promosekke kae iki akeh sing takok, akeh sing Nggih. penasaran karo mobil Nggih. iki. Sik aku kudu spill detail sik. Nggih. Monggo. Dadi gen sahabat Primadona nang Indonesia iki gen ngerti mobil iki Primadona 007 iki kaya ngopo speke yo guys yo. Nggih. Iki kudu tak pantau sik guys. Nggih. Ayo guys, rene guys. Monggo. Oh, iki pawange iki, pawange. Pawange. Pawange Primadona 007 iki lho, iki mobile wis iki Yes. joke nyeni guys, iki memang modele ngene iki, modele. Model jeke ngene iki. Nggih, niki mboten enten liyane Mas liyane niki. Lah nggih, pun liyane memang model swek-swek ini lho Mas. Nggih. Dadi nyeni guys, nyeni iki wis enek bantale lho guys. Bantal iki setire wis enek cover-e, Lho guys, cover-e. Lah kae wis ono guys, enek anune lho. Iki jenenge apa Mas? Nika anu pemadam, Pemadam api ringan, Nggih. apar guys. Nah iki guys rene wis kaya motor mabur, ndure akeh pijetane tombole guys iki. Yo wis kaya motor Wup. mabur. Apar. Lho guys, iki ya wis lumrah guys. Wis apik. Sik tonton njobone guys. Nah, wih guys, iki enek sing unik, iki unik tenan iki. Rene guys, cedhake guys. Iki kusene wis wayah mlitur. Nah, iki wis wayah dipelitur, Mas. Nggih kok nika wayah mlitur Nah, mulih iki nika. wis dipelitur iki. Niku udanan ae Mas iki Nah, dadi liture luntur. Iki kayune kayu gedang apa to Mas iki Mas? Niki ki kayu napa ngene nika? Kok iso dipangan rayap kabeh ngene? Niki pun gapuk Mas lawan Mas. Nih. Iki dadi wayah wis dipelitur guys iki. Wayah mlitur. Sesuk tak perbarui. Nah, iki guys. Iki bane. Wah, iki ra cetha iki. Cetha iki ra cetha. Iki bane model apa ya, guys ya? Niku batikan Mas, batikan Jawa ngoten iki. Batikan Jawa ya. Nggih, ngoten niku. Lah iya iso kaya ngene iki. Niku nggih mboten enten liyane niki. Rene ya. Mboten enten. Neng toko ora didol ya, Mas? Mboten niku. Ora didol. Mboten Jenenge didol, apa Mas nek ngene iki, Mas? Radial. Radial. Radialus maksudnya. Radial. Play. Nggih, niku. Ngeplay kok melayang to. Nggih. Melayang. Ayo guys, ditonton sik buri ya nek bane sing buri-buri apik guys. Oh, iya pokoknya ngerti neng dialan, pokoknya motor ngene iki nggone Primadona guys. Primadona sopire Mr. Jenderal Lento. Ngenteni duwe Alphard. Oh, ngene iki guys. Nggih. Nyeni motornya Nyeni. nyeni. Ayo buri, tonton sik. Oh, guys. Nyeni to motore. Nah, Dispensernya ono, ready. ready Mas. Pokoknya enek kopi, susu, Nggih, jahe. nggih. Tapi minuman alkohol enek toh? Mboten enten. Ora enek. Mboten asal Tuh iki. guys, komplit. Jahe, kopi, susu, komplit guys. Tuh, komplit. Wah, guys. Kursinya nganggo captain seat guys. Jenenge Alphard yo captain seat. Captain seat. Tuh, kaya ngene iki. Nyemeni tenan. Nyeni guys. Ini ngarepe.
Iki ya pliturane kurang, guys. Iki wayah ganti kusane Lah iki. niku nggih. Iki. Ngut sesuk diganti kanggo jati ya, Mas. Nggih. Gen sing rada Rodok nyameng. atos Porem. nggih. Nggih rodok porem niku. Gen ketok porem. Gen ketok porem. Ha iki ngarepe diindhik kene wae, Bes. Tuh iki sing joke nggon anu ya modele anu nyeni ngene iki. Memang jahitane digawe sobek-sobek, guys. Model terbaru iki. Model terbaru. Model terbaru. Nah, Toko iki. mboten enten. Heeh, sik aku pengen ngerti atape. Nggih. Troco ora iki. Nek niki mboten Mas. Ora kaya kijange wingi to. Mboten malah. Tapi wis rada meletek, guys. Nggih, nek niku namung Rada letek-letek trocoe Oh, mboten. gen di anu. Gen di aquaproof. Nggih. Di aquaproof ya, guys ya. Dak baprop. Wis. Ayo. Ya wis. Iki to, iki wis Nggih. tak tonton wis oke kabeh. Besok karek kekurangane kaya bane ndang ditukokke. Nggih. Dadi dienggo keselamatan penumpangnya kudu nomor 1 ya, to Nggih, ya. nggih. Wis pokoke iki wis iki jenenge motor kelangenan ya aja ngasih didol. Mboten Mas. Ojo. Niki Dadi kula upeni Mas wae. sedina iso mlaku ping 7 enek to iki minimal. Nggih. Sok-sok Mas. Ya, minimal piro? Nggih kalih. Oh, minimal loro wis lumayan ya guys ya jenenge motor anu ngene. Iki merek iki GRV, GRV, ini Mas. Futura guys. Nggih. Luar biasa wis pokoke mantep. Aku wis melu seneng sedina iso minim loro. Kuwi iso dienggo angkut apa aja lho iki pokoke nek enek jolali ya guys ya. Nek enek tulisan iki nggone Primadona Tran Mister Lento. Nah, Mister Lento lho Primadona 007. Wah, iki rentet. Ya, oke ya guys ya. Sementara ngono sik iki jagongane karo Mister Lento. Iki bar mulih ngetrip ngenterke wong mancing, Mas. Nggih. Ngenterke wong mancing neng Gajah Mungkur. Ya wis. Iki mau ya arep melarikan diri tak cegat sik pokoke. Wis ngono sik ya guys ya. Matur nuwun. Yo, Nggih. yo to yo ngono. Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.